Kak, Apa, Bu? aja dhuwur-dhuwur. Lho, lah manuk kowe gak dhuwur ngene ya ra gelem muni kudu dhuwurno. Ketok wong akeh iku lho. Lho, pancen sing aja tak ketokno wong akeh kok, lari ketokno wong akeh kan yo wong karo manuke. Kok sampean gak izin, Pak? Lah apa isin wong manuk-manukku dhewe kok. Emang gua pikiri. Apa sih, Bu? Manuk musim nduk jero sarung ketok iku lho. Eh. Iya.